Maling katese Mbah Muji lur. Dadi ceritane awan-awan ki aku mau ngarit lur. Golek pakan neng kebonane Mbah Muji. Lah delalah kok pas ngarit tak iling-iling enek wit kates. Tur ya ketek mateng ya wis tak sikat wae. Upang wetengku ya luwe dipangan ya enak iki. Kena nggo ganjel-ganjel weteng. Soale mau yo tangi turu Ramadan ya wedhus gerak-gerak ya wis delalah nek kuates ya sikat wae lumayan kena nggo ganjel weteng lur. Bar medun boyakku terkilir lur rasane. Bar gitu sleren golek nggon ngeyop karo tanggo mangan kates ki mau lur. Soale panas tenan hawane. Nah ketek cocok tengok-tengok ning ngisor wit gedang yup hawane idum. Jan sahdu tenan pokoke. Awan-awan, panas, kesel, ndelalah kok ya nek kates mateng. Ya wis cocok tenan ngene iki. Kena nggo tombo luwe. Kates iki kates mbuh jenenge kates apa arti lho pokoke wis ketok enak wis tak pangan lho kena nggo ganjel-ganjel weteng. Timbang keluwen ra iso mulih ra kuat ngangkat dalan suket ayo repot iso ngarit ra iso mondong suketan ya repot lur. Enakne ya jane dirutis golekne lombok gula Jawa kei asem sithik dirujak jan nyamleng tenan lur. Ya wis lur iki aku ya rada lumayan warak terus sukete tak pentel tak go mulih wedhus selak keluwen wis dinteni wedhuse.